Rokok. Ya. Baca aku lagi ini kan nang gitu. Oh, arep anu lho. Boleh Mbak Mangun. Mangun. Ya. Waduh, aku ya oh lagi ini. Ya, ya. Bareng kono. Ayo. Ya. Kita nonton iki. Ya, wis tutup. Kita nonton kono. Ya. Emosi dor ora Pak. Piye? Dor ora Pak? Ya. Ini gara-gara mabang. Ya ora apa-apa. Oke. Ah, mentok. Wes, ayo. Ya. Udah. Ya, ya. Monggo. Lho, lagi kon ndi wae kok dengare dolan rene iki. Iya, Mbak. Lho, awakmu wis bolak-balik rene metu sik. Kalau ngetren iki lho, Mbak. Oh, ya wis enek perlune iki bocah iki awak metu dhisik, awak wis bendina rene. Monggo, Mbak. Perlu apa kowe rene, Le? Tomo apa, Le? Iki nemu cincin iki lho ning pot. Tak deloke, Le. Cincine iki. Iki, Mbak. Musik, Le ya. Ya, Mbak. Iki Le ya, sik tak deloke sik, Le ya. Ya, Mbak. Engko kegunaane apa, enek isine apa ora didelok sik, Le ya. Ya. Apa ta iki sakjane ngurus wae iki? Iki wayahe pisan. Iki Le, wis tak syarati Le. Ya, Mbak. Iki gunane nggo melet wong wedok Le ya. Ya. Tapi aja disembrono Le ya. Ya, Mbak. Sembrono nek awakmu dhewe. Ya. Cek Le. Syarat keduane Le. Iya, Mbak. Alu buntet, semprong bolong, alu buntet. Kul kutuk adal kesit. Wis Le, digawe. Minggu iku, Mbak. Heeh. Kan orang arung balik neh Le ya. Ya, Mbak. Syarate Le, dikepyok. Wis Le, Oh, ya, Mbak. sing ngarakne mandi neh iki Le. Disebul Le. Ping 3 Le. Mati lampu, Mbak. Iya Le iki efek saka kodame isine. Dadi saling tarik menarik saka iki Le. Iki akeh isine. Apa ya, Mbak? Tenan Le isine jan. Reno-reno iki Le. Tapi aja sembrono gawe gunakne iki Le. Iso-iso nek awakmu dhewe
apa-apa. Masa Mbak? Iya, Le. Paling awakmu salah ndeloke kuwi, Le. Mbok balik kan dulu Mbak. Wis keperluane apa neh iki, Le? Wes keperluane ya kuwi mau Mbak nek kok nek batu. Oh, ya wis, Le. Ya wis kuwi mau sing tak omongin ku mau, Le ya. Ya Mbak. Sing penting Gus, wis tak syarati, Le. Ya. Aja sampe digunakne sing reno-reno, Le ya. Ya Mbak. Ya wis, iki syarat terakhir, Le ya. Ya Mbak. Kanggo awakmu, Le. Oh, betul Mbak lho Mbak. Iki syarat terakhir, Le. Beneran apa-apa, Le. Nah, Mbak. Oh, betul jadi Mbak. Wis, Le, wis, Oh, Le. Mbak. wis, Le. Mau Mbak. Iya, Le, iki syarat, Le. Mau, Mbak. Kan ora apa-apane ora nganu syarat, Le. Wah, apa ini Mbak? Le. Ah, udah Iki kayak rampung kabeh, Le. Ya Mbak. Wes, ngono. Tak pamit Mbak. Ayo, Le, ya, Le. Ya. Nah, bocah gendeng kok ora ninggale apa-apa ki, Yan.